Manuke Simbah. Ajeng gelek joget-joget maneh iki gede ngomong karo kotoriyo mano-mano nuri pencroaning wit pari wit pari pencroane gone penari Milih malah penyanyi. Penyanyi ya, Mas. Simbahe pinter. Heeh, simbahe pinter. Kok ndledek. Simbahe pinter banget. Milih. Penarine krempeng. Wis geledak apa maneh ada penari yo kena panu engapo mano-mano puter beca ade wet pager ojo beca ade nyampe tabangan beca ono dhuwur geger alah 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 nek iki Rasain lo. Enak lo. Waduh. Wis. Iki Simbah. yang ngerak ngene iki Nek kene carane sesuk nanggap dhewe. So iki. Jara cau gletak meneh. Ajeng gelek kono-kono wae. Iki gede ngomong lagu kotoriyo. Mano-mano nuri wit pari. Wit pari pencroane gone penari. alah alah Tenan ta kono wae. ya Allah Ya Allah. Engko kulane meneh ya, Mbah. Sandinge iki, Mbah. Sing gedhe wae, Mbah. Aja sing cilik mesake, Mbah. Tegat-tegat geletak maneh aku kendari yo kena panu engapo mano-mano podang beca ade deket ojo beca ing wit gedang beca ono dhuwur gedang Iki mau manuk apa, En? manuk podang Mas Manuk podang. Lah kok lek ngglekan nang penari meneh. sing penting kan tang-tang padha atang-atang kok Mas Mbah, salah Mbah ora nek podang ki aja nggletak nang penari, Mbah. sing penting padha angel lho Mas nek yo ngatang-atang kaya padha to Iya ning ya modus. Ajeng gelek. Ajeng. Aku darani kepengin malah. Karo-karuan. tak enjoki piye Saiki ngene wae engko sik nek sing joget penari cau gledak meneh apa? oh pengen dienjoki kuat apa ora Ya sithik. Ajeng gelek joget-joget maneh. Iki ngomong karo kotoriyo. Mano-mano nuri pencroane wit pari. Wit pari pencroane dhuwur kuwi. nah iki ngretak tenan iki ya halah halah Anek. Nek kaya ngono kuwi bener, Mbah. Ora salah, yakin. uget-uget oh lah uget-uget anu kae Mas Apane, Jeng? uget-uget Apane, Jeng? uget-uget jaket pade arep kendari yo kena engapo mano-mano beca ade sing kecawar ojo beca ade gawe kecawar beca ono gose kecebar salah leda ah bobok maneh bobok Samoh. Heeh. Apa nang kene? Yo, Apa nang ah? Janku kaya kembar-kembar nang.
Yuk. Ajeng gelek tangi-tangi maneh iki kene ngomong lu kotor yo mano-mano becak becak aning dhuwur cakra dhuwur cakra penclo aning dhuwur punta jauh beda Kok mau ngadeg? gak aku Yuk. ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang ya pirang-pirang duwe bojo dik aja dirusuhi wong sing lakat duwe pirang-pirang peryu aja mone aja mono Grimet-grimet mondok kelapa urutana ya sabluke nangis nangis kowe jaluk mampir yo aja ngene aja ngono menyang Solo payunge ilang tuku srapi selawe telu dadi rondo tri aja sumelang rapayu rapi melu aku masih bersama Nula Putri Budi Lestari